Apa iku? Lagi leng. Ora sida mbok ibu sapa? Ana apa? Nama aku. Tenggo isa-isa itu lho. Ibu Dere. Alah, ini udah karo kowe ya. Amit gudul kucing lah, amit gudul kucing benem. Salah. Malah sampai ketemu hadiah teh. Kami mau serono. Hadiah mbak. Dengan pedenya, dengan Jika karo ngono. Unik lho. Bu malu, kowe jiko kowe malu ndek nang. dengan pedenya yang kepengen ketemu dia ini. Cintane ra karo wong ambek gane kok. Ya ora tau tukaran kok. Ora tau. Jadiku gara-gara gantiku gak tau nukar itu siapa. Iya. Wong seneng dolanan alo. Mas gane aku gak tau nukar ya. Kayak karo kami bisa ditukari terus lah. Iku ngono wong kaya ake mau. Kencengnya. Melenting Jenenge siapa Cik? Bakal. Jarwo. Iya kok. Jenenge siapa kayak gitu? Jarwo, sapa Jarwo? Apa Jarwo? Iku penting mak, iku tak mak. Sesuk gawe Pitong gendul mes men niku. Sampai aku tak iderno. Lho, bisa bener wis ngono iki masa mek didol nang jus buah segar ngono ku masa mek seligar itu 5.000 jadi. Kayak kita kudune dadi 12. Loro iki siji iki wis balekno tukone jambu nak nang. Sak kap iku 5.000. Iki kudune anu lho mak, dadi 12 gendul lho. Tak dadine Menang. dadi yo sithik nak kudune rezekine ono kaya tok duit aku. Yo engko kudu dadi akeh. Nak nang. Waduh. Ora silas sama-sama. Iku dadi akeh kudu lho mak. Akeh kudune mak. Mau lah sithik. Kuwi ponakan. Lagi iki kan yang giyane aku ya, biasanya menang aku. Lho, metu kuar karo ngono Zul. Gila nih gitu. Apa iki gile? Andri itu mau kuncine ditinggal. Ora yang motor ditinggal kene kok. Ditinggal. Nah aku iya ditinggal, nah aku apa metu kan ngendo iku. Jadi speedometer itu Salah dinya, aku dari Malaysia. Halo, apa itu? dolanan. Belah. Wis ana telu kok iso kok. Pentingnya Andre salok ini. Iku mau sapa? Iya. Ponakan. Iki sing ngomong.